mati. Kurang apa dua menit ini. Wonten menopo paman. Golek pangalem bono patih Gandamana Budhalijen dupeh karo mangsa sekti. Purupati? Ih, kula wonten dhawuh. Kalau dangan iki pun paman Harya Suman bakal golekake kamukten kalawan kowe sadadimu. Kamukten. Kamukten kados pundi paman? Lho. Kamukten kuwi derajat pangkat. Ngerti ora kowe? Mangga rumiyin. Kula menika sampun mboten kirang mukti wonten ing Praja Ngastina. Sebabe apa? Kula sampun ngraosaken wibawa manah kula wonten ing Praja Ngastina. Kowe dadi apa? Ana ing Praja Ngastina dadi apa? Sanadyan to kula menika ulunan nanging kula menika sampun diangkat dados putra handane. Lah mung dipek putra angkat wis seneng to, Ngger Krupati? Nggih, kuwi lho. Mangerti yo. Anggone ngrengkoh kowe dadi putra angkat Ki Prabu Pandhu ora turus tumekaning batin. Ora lahir tumekaning batin. Liripun atus pundi? Lire besok yen to wis surut anggone dadi Nalendra, kraton iki bakal dilinterake marang putra-putrane Pandhawa. Mula kowe kuwi amung dijajah ngono. Aja mung kowe wirawiri mangsamu kowe mukti ngono. Kok kula dipun jajah? Leluhur kula dipun jajah niku kados pundi lho? Lah piye? Adi-adimu. Sedulurmu kuwi cacah 100. Yen nganti Ngastina dikuasani Pandhawa, anjur kowe arep manggon ngendi? Mula aku banjur kelingan ngelingono penandhangipun paman, Nger. Ing atase bapakku. Bapakku pirato ing ploso jenar sedo dijuweng-juweng dening Prabu Pandhu. Mula kowe aja gampang, mula ngene. Tak jaluk dina iki kowe sadadimu padha ngerti sambang liringing pun paman. Sambang liringing kuwi kat sambang liring kuwi mengko yen aku bakal paring kabar utawa pituduh kae kudu dikapakke kowe manut kalawan pun paman yo. Oh, ngaten nggih, menawi saiki kowe kabeh kok paman. Tak kanthi ana ing Praja Pringgondani, muh apa dadine pun paman sing bakal gawe karti samping kok. Ayo, padha pundal. Mangandur lakuning angin kunturang graning arga ut dadi duta saka Ngastina tumujing Pringgondani. Ya, aku kudu bisa milah-milah, ninting-ninting, orang luputake kang bener, nanging benerake kang luweh bener. Ya, Gandamana jumangkah ana ing Pringgondani. Mangandur lakuning angin, kunturang graning arga. Kura kurnito kagiri-giri horak bumi perkempito
padula mangambak ambak udan terus awor lesus bang kaya pinusus kumutak mawetu gelap sintung riwut magenturan setu-setu bondo layu bener Bandung Bondowoso sumemprong siurung angin Raden Patih Gondomono tumujing negari pring Gondani iling-iling masih turasing Bathara Bayu sak lumpatan lumpataning Gondomono sak pendeleng Gajah Toe Wauto ora kaya kang padha pacak hari sing tapel watesing negari pring Gondani lan negari Ngastina jabak hangklir mendung Raden Harimba nimbali para rayi Brajo Denta Brajo Musti Brajo Mikalpa jangkep Soal po,
Ana dawuhmu apa, Kakang? Ana dawuhmu apa, Kakang Arimba? Marmane jeneng sira kabeh daraktake ana ing tapel wates praja pringgonane awit bakal ana pirembugan kang wigati ae. Banjur wigatine apa, Kakang? Wigatine apa, Kakang? Agian darake kabeh iki mono ngenani praja pringgonane. Praja pringgonane sing tak arepake kepiye, Kakang Arimba? Rumangsa serik rasaku kaya-kaya wis dikilani dadane Arimba. Awit sakwuse Rama Prabu Kala Trembaka antuk Nawala, Nawala saka praja Pringgondani kang surasane ento Rama Prabu Kala Trembaka kuwi ono wis diluputake awit wis pirang-pirang pasewakan ora katon sowan pengarsane Prabu Pandu. Lan maneh Rama Prabu Trembaka wis dianggep nalingsir saka pranatan Ngastinapura. Yen to wektu dina iki Rama Prabu Kala Trembaka rasowan, praja Pringgondani bakal dibyuki padhang sayuta. Dibyuki padhang sayuta. Iya. Sause kekrungu apa kang dadi ature Sinun Prabu Pandu lumantar Nawala iki mau. Prasasat katapuk talinganku kaculek mripat iki mulo yai. Aku lan kowe mono menangka putra Pringgondani kudune ora bisa narimakake perkara iki. Ing setya sadurunge wong-wong Ngastina tumeka ning Pringgondani, kakangmu iki bakal luruk ana ing Ngastina, yai. Iyo Kakang, miturut aturmu mun aku sarujuk. Awit apa, Kakang? Praja tentu mun linairake ning praja Pringgondani wiwit cecabang nganti gerang. Praja tentu kamulyakake ning praja Pringgondani. Bagune aku uga ora lila, Kakang, yen to praja Pringgondani didak-idak kalawan Sinun Prabu Pandu Dewanata. Mula, Kakang, praja tentu saguh tadi candhi ing baita sungsang bawana balik praja Ngastinapura, Kakang. Kakang Arimba, praja mesti kepi sing tandhake mawa teges praja Ngastina wis nonjokake Nawala panantang ana Pringgondani ngono apa piye? Iya, pancen kaya mangkono, yai. Wah, Kakang Arimba. Iya, kepi pitungan kanthi genep, pikiran kanthi wening ing mangsa iki antaraning Ngastina lan Pringgondani wis padha mangsa katentreman. Para kawula
orang negara wis ayem-ayem tentrem ngluhurake kawilujengane negarane dhewe-dhewe. Mula kang saka iku kok ora tinemu nalar Pandhu Dewanata sinuwun Prabu Ngastina kuwi ora kurang-kurang non paring tegese paring panemu-panemu kanggo raharjaning Pringgondani. Lah kok kedadane malah kaya mangkono kuwi kok. Wah, babar pisan ora tinemu nalar, Kakang. Nanging kasnyatan kang gumelar yai ana ing nawala cetha ana bapak asmane sinuwun Prabu kuwi tegese nawala kuwi bisa kanggo tandha bukti yen to sejatine sinuwun Prabu sesithik wae ora duwe pepinginan memitran kelawan Rama Prabu Trembaka yai. Kakang-kakang Arimbo. Malah keporo ora mung memitran, Kakang. Prabu Trembaka ya Kanjeng Rama kuwi malah wis dadi siswane sinuwun Prabu ing Ngastina Pandhu Dewanata kuwi nuduhake yen to padha-padha tansah jaga marganing kautaman lan katentreman, Kakang. Mula ayo padha bebaringan eling teneling lelakon kang kauri pepunden ing Pringgondani iyo Eyang Arimbono kuwi kapercaya dening sapa? Kapercaya dening Palasara. Lah, mula saka kuwi ae ento saka petungku iki wis ditiwancini. Yen aku lan kabeh kudu bisa mikul dhuwur mendem jero. Tanah lelakon biyen aja kaungkit-ungkit Kakang yen pati sarpati ora ana. Raja Gusti. Wiwit cilik nganti gerang uripmu ana ing praja Pringgondani kamulyan ora kurang-kurang nanging dinio wektu kalungguhan iki tanah utah ketihmu bakal ditak-itak wong Ngastina dinio kowe amung meneng wae. Yen to kowe ora nyaruti apa kang dadi kekarepane kakangmu ora dadi apa nanging aja ngendon-ngendone lakune kakangmu yai. Nak jaluk sing waskita Kakang ora tekes aku ngendon-ngendone Kakang. Lakune iki kudu bisa karampuan wektu yo Allah taala. Raseksa kula kadiri diri aja prayitna senyati tenyo saproba to ragamu estoke tawuhmu Kakang jagat dewa bathara waseng jagat kula harimbo wis karet prajurit sagelar sepapan cetha yen iki wong Pringgondani bakal ngendih kawibawan ning Raja Ngastina. Purwati. Bi. Apa yo Raja Ngastina wis entekan sinuwati aku lagul dene kowe bocah-bocah wingi sore wae temeka ning tapel atus Pringgondani. Aja penyawang sih bocah nadyan to bocah ndupak sirah ora proto cetar. Oh.
Matur urwati, ikikang tak kita demu.